Sanding kae. Ae. Iya kan. Gara-gara ki sowan ning anu ki Kang Gareng. Nanti neng Samben. Nganti Samben. Sampen? Iya. Arga mulya Sedayu Bantul. Saya mlebu Sedayu. Isih. Saya mlebu Sedayu ki isih cerak lah nek aku nek sok lunga-lunga ki ya sok liwat kono kuwi kok. Liwat ngarep Gepura. Ngarep Gepura tulisan Samben ki aku sok liwat wirawiri ning kono kuwi. Heeh. Sekarang yo apa jenenge nek ora ana Bagong ki rasane sepi arep ngomong apa ki ya bingung. Heeh. Mergane sing uteke mlethek iki ya mung Bagong e. Ning ya piye? Dilakoni Kang Gareng. Iki ya sing siji iki mbok ya rada berguna sithik iki lho. Sapa jenengane iki? Aku tak melu gara-gara pisan-pisan pengen ngrasake goyang. Iki nek ngene iki kan rada ana semu-semune Bagong sithik ning ora. Mergane ya kaya ngono kuwi nek Bagong ki ya matane ngono kae. Neng nek iki Vespa Truk ora apa-apa. Sing penting ana kancane. Ayo gak do tembangan aku selak pengen bergoyang. Mengko sik to Pak, mbok ya sing sabar. Sabar ngopo mengko selak digoleki karo guru. Mengko nek digoleki karo guru, kowe sedo konangan gara-gara ning kene diloloi Cis Trisula kowe. Wah kejem nek iki meden-medeni iki. Kayak apa jenenge mau karo maca-maca pamundutan mbok mono ana sing mlebu meneh. Heeh. Ning ketoke wis ora. Ditileki sik to, Pak. HP-mu anyar kok, Pak. Wah iki. Kok jebul durung ana meneh iki. Iki malam admin Dalang Seno malam. Ken salam kenal dari hari di Jogja. Semoga Tuhan Yesus selalu memberkati warga Laras. Ada sawer berapa ini? 6 juta Udu kleru 150.000 sawer buat Mas Heru. Lah kok neng Mas Heru? Heru sopo? Iki Heru sing ngendi? Aku ya tak dadi Heru wae apa ya? Men kebagian nek telu kan didum 50. Ya ora kaya ngono kuwi. Isih ana meneh ora Pak kuwi, Pak? Mau isih ana Setya Tuhu bawa sida asih ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 20.000. Medun iki. Medun mergane liwat aku sik saya esuk saya medun. Saya esuk saya kelong. Iya, iki apa arepane iki, Pak? Aku mung manut Bapak. Bapak senenge apa sih? Putra Nuswantarane ya urung mau. Terus muga nyawijine sesuk ning omah. Mengko bengi. Mergo durung diaransemen. Diijoli sing liyane sik. Dijoli apa, Pak? Aku nek ora apa ya? Sing rada alus-alus ngono. Apa harapan, Pak? Aku nek ora Sintom Parisana. Apa kuwi? Kae lho Sintom. Sinom Parijana. Kuwi. Aku nek ngrungokke kuwi wah rasane kaya seger sumyah leh kumangan ning kulon omah. Kowe iki ngopo to, Pak? Mbok aku ku ya mumedase. Mergo nuruti Bagong. Ora apa-apa. Anggere gegayuane iki apik turuti ora apa-apa. Sinom Parijata sing nyeker Bu Wahyu. Sugeng dalu Bu Watu, anu Bu Wahyu.
Mas. Aku Semar wis tuwa. Aja Mas. Mengko ndak aku bali bagus meneh. Nggih, sing dalu Mbah Semar. Nggih, sugeng dalu. Kula nyuwun sinom parijata. Nyamat. Nggih, ora diserak sithik. Mboten justru sing serak-serak ngono kuwi. Sing rada serak-serak klebus. Monggo. Wis marem aku wis ya tak tinggal rono meneh. Ra kurang ajar to kae. Wis ditembangke to terus minggat. Ora apa-apa jenenge mbok menawa iki kesel bar joget ki mau. Iya, nek Pamundhutan selanjutnya isih ana apa? isih ana Putra Nuswantara karo Setya Tuhu. Kang Gareng arep sing endi sik? Aku sing Setya Tuhu sik ya ora apa-apa. Bawane sida asih. Iya. Ketoke sip ya iki sik. Ingkang nyekar Mbak Lintang Kairo. Oh, sesuai request. Heeh, sesuai request. Nggih, ning alon wadurip sik mike. Oh, sampun Oh, Mas. nggih, sampun, Niki nggih. kebiasaan lho, Jan. Kebiasaan Kebiasaan mati miki. Mohon mboten apa-apa. Mengke Nggih. duripke gampil nek carane nguripke niku gampil. Sugeng enjing Mas Sugeng Gading. enjing. Wah. Pripun tesih sakit anu? Tinggi Lumayan. Lumayan. Mugi-mugi Nggih. saged. Amin. Pokoknya buat wayangannya Mas Gading tuh selalu ready, Mas. Wajar. Tak usahakan pokoknya. Yang ki mengke apa jenenge? Aku ora Apa? ngomongan apa ya mau ya? Apa Mas Gading? Lali ya wisan. Piye to? Lah sing dieling-eling apa? Kowe dong apa ta iki? Sing gayeng malah sing kono e. Ora apa-apa kuwi kok. Srupot jenenge. Iya, mensupport. Nggih. Mensupport Mas Gading. Nggih. Setya Tuhu Setia dibawani Tuhu. Bawanya duet napa saya sendiri? Kula nek duet dereng saged soalé. Oh, nggih. Ning alon-alon mawon nggih. Iya Mas Gading. Ale mungkin ndak tambah lara Oh, alon-alon. lara ya wae. diobati Mas Nggih, Gading mengke to. kula padoske obat. Kula ngertos bakule teng pundi ngertos kula. Langsung bawa nggih Mas? Nggih langsung. Langsung bawa. Nggih napa mosok lagune sik terus bawa. Pamintaku Tak kira mau ki terus. Gunung Galunggung. Dimasita Sapa iki? Kok ana sing apik iki? Semar iki senengane nek ana sing apik terus teko meneh. muncul. Ya lah, mar. Eling mar eling. Ora masalah. Tok ning kene wae aku. Monggo. Atut runtut tansah rerun tungan ing sarina ngini Kuwi cakepane dirungokke. Ora do kriyap-krisip wae.
Cek isuk kok ya marai kaget to Mas Gading. Bendos melek meneh. Rang bar mangan bakso. Datan kinggang serempat lamun caket ing ati yen cedak tansah mulat Yen cedhak tansah melet mulat. mulat Kan sida asih Pindo mimilan min tuna ayo barani mas hana tapi wajib sida asih penake Raja Mak. Liyer. langgame Mas Gading. Nggih. Nggih. Tak rono meneh. Wis rampung. Sudah Mas Gading. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Jan kepenak temenanan. Ha iya no. Jam pira iki, Truk? Jam 2 lagian. Wis aman. Itu kira-kira gara-gara iki le rampung jam tengah 4. Wayangan bubar baratan subuh. Le bubar wayangane kok. Ora le rampung gara-gara tak ketak lho kowe. Sopo reng? Kancaku biasa to. Aku nek karo kancaku kan kejem-kejem aku. Iya ora apa-apa. Ya teruske. Heeh. Aku mung niru bapakku kok aku kok. Nek karo kanca-kancane kejeme ra jaman nek nang omah kae. Ning betane nek kae lomo. Aku lomo ora. Weh lah padha iki kepiye dhewe ngerti dhewe. Tekon sing ngedram kae nek ora percaya. Ngopo karo sing ngedram? Somai barang tak tukoke batagor padhake. Aku barang. Iya. Kok mulai tisu basah barang? Aku mbasahi. Cengele ora apa-apa kok. Ratos-atos lho reng. Ora apa-apa. Aku besti kok nek karo kae kok. Ket wingi wis Setyakine arep digawa ramen, Setyakine arep digawa ramen. Aku yo muni ora ndedet ngono ta. Tak kira ki yo aku muni ra ndedet ngono kuwi ora apa-apa iki gawanen sik engko gampang. Tak kira ki ngono kuwi. Jebul kok oh ya sesuk wae ya. Ya ora apa-apa. Pahit. Ya ora masalah. Ora masalah. Mengko treke 5 ning nggon aku mengko. Tak bayari 1. Kon bayari 5 ya bongko tenan aku langsungan. Heeh.
Isih ana apa mau truk keri dhewe? Putra Nuswantara kang garing. Heeh. Putra Nuswantara. Penake kepiye iki? Sing nyekar sapa sing nembak sapa? Manut aku. Lah ki mau kowe saku lho, Truk. Masa aku meneh? Gentenan kowe saiki. Apa ya arep apa ya? Sapa ya iku apa? Sapa ya? Aku ki sing baris-baris paling pojok-pojok kono kae. Sing pinuk banget ketoke iki nek dirungokke iki jan jos. Sesapa ta, Truk? Oh alah. Leluhur. Apa ring? Leluhur. Ya ora ngono kuwi ora sia-sia nek karo kae iki. Kae iki jimat. Kae iki apa jenenge? Pusaka padake. Artefak lho kuwi. Artefak iki saya tuwa meneh. Kuwi wis memasuki situs kuwi mung. Wis Truk, gek ndang Truk, gek kon nyekel mic kae iki. Kula nuwun Simbah. Nggih, Lho iki nak Mas. lagi halus iki Kang Gareng. Heeh, lagi harus. Sekali-kali halus. Pripun kabare? Nggih, alhamdulillah sae. Nggih. Niki hawane rada adem. Rada adem. Nggih, butuh Nggih. kehangatan jane. Napa ajeng kula obong mawon? Maksude kemul. Oh, lah, rek. Mboten gawa. Nek butuh kehangatan ki tak sumete. Ya arep selomot nganggo udut apa piye? Aja, langsung rek wae gek disumet. Didhawuhi napa niki? Didhawuhi supados ngobong menyan, Nggih. Apa? Ngobong menyan. Apa? Masrahke sajen, jawabi sajen. Kita anteni le atos durung metu atose. Sing di kangen iki nggon atose. Wis ratos ya, wis keyor. Ketoke atose iki nggo engko bengi reng. Heeh, kendaraan untuk kentekan bahan dah, nek kene-kene ditokke. Ning omah engko ditokke lah pokoke mung cerak to. Awak dhewe reng sing kentekan bahan. Ya ora masalah. Kita pasrahkan dalang jajarku. Ya putra Nuswantara. Dibawane. Pokoke aku arep anak kucing. Anak pusing. Oh lah anak kucing, aku ngene anak kucing. Bagus. Bagus. Oh bagus. Besok pintar sekolah. Lah ora kulino kok ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nek wong tuwa ki harap maklum. Nggih, wong tuwa. Yen wis bisa nyambut gawe Keyboard Mbah, keyboard Mbah. Loh, wah. Ayo Truk, ayo.
Semare koten prayitna semuriris eko balik titione gandayani blagagak sadulita mel-mel guru wis aku iki karo anakku Garing Petruk wis mbok gawa ning kayangan terus saiki karepmu arep kepiye nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo guru waton kowe gelem minangkani panyune Bagong gelem maringke pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala piye guru boten Kakang sampun ngantos kado ati kejron penampi krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula getun kepiye guru inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar. Pramila Kakang, saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar. Kuwi apa tenan, Guru? Inggih Kakang. Kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis sing wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut kuwi sok congrah lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura. Wis sapura ora dadi ngopo Guru. Matur nuwun Kakang. Garing lan kita Petruk ulun wis luput. Ulun mundhut pangapura ya nala Garing lan Petruk. Inggih. Sampun boten dados menapa pukulun. Kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa. Nggih pukulun. Kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten. Guru nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelemper tangga jolan jambu dipa nirmala. Bab menika mangke gampil Kakang Semar. Nanging kangge nebus sedaya lepat kula, malah menika Kakang Semar nala Garing lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelemper tangga jolan jambu dipa nirmala. Monggo mangke dipun dhahar Kakang Semar. Ya tak trima Guru nala Garing lan Petruk. Iki mongko malah arep disuguh pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kowe ya dikeparengake melu ngrasake. Waduh, Truk. Awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu. Wah, ya ndah enake kaya ngapa ya Reng ya disuguh darane para dewa iki. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu
kalingan hangrangan sang tiamanang kung sumungkem guling sang agung rerepa baboe maneman peraten tek pranto kula tadah ronte Bathara Indra mara gagi jupuken Palempur Tangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar murih enggal didahar inggih ngestakaken dawuh Rama Pukulun inggih alon-alon lho Guru inggih Kakang Semar Palempur Tangga Jalan Jambu Dipa Nirmala sampun cumawis. Pranata lan waspada Kelurahan Semar Badrana ing Batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti. Parantine kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata. Kelurahan Semar Nara Garing lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar. Awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok. Semrepet manone plak Kapidara sami datan enget Purwadaksina. Palempur Tangga Jalan Jambu Dipa Nirmala ingkang didahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Mara gage Semar Garing Petruk kuwi bandanen tumuli papan ki ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samengko ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah inggih esakaken dawuh Rama Pukulun. Kencang waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana ora karu-karuan. Kula niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan mongko
dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging mboten ngenten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kalih Kakang Semar. Katitik niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi pelempar tangga jolan jambu Dewa Nirmala. Neng jebul bareng didhahar Kakang Semar Gareng Petruk sami semaput walah berkencang. Lah kok malah saya ndadra nesnaning tumindhae Adi Guru. Sampun Kakang. Sedaya perkawis menika ulun dadaki. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun mang titeni mawon. Arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru? Ulun Arjuna inggih pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngapa, basa daerah apa ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong supaya jaluk apa jenengane pelemper tangga jiwa karo jambu Dewa Nirmala karo jambu alas kulit ijo. Nulungkun dhisik mengko dhisik Arjuna ora sakagan mengko dhisik gelem menehke jambu alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa yen pancen wani kake patenono Raden Arjuna patenono bulun patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani apa arep tembak-tembakan aku ya wani boxing apa arep smackdownan wani aku. Ayo Bathara Guru aja mung meneng wae guntur geni guntur angin tampan ono. Api saka ngendi iki mau? Lho ora ngopo ora kena ngopo? Ngopo wong ampok. Kene iki lananging jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api. Aku tau kejeblukan roman kendel wae biasa wae. Yen mangkono cis Trisula tampan ono.
Kencang marudaya Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gedhe banget Bagong. Waduh konangan Bagong nglonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candra Demaka kaget tulungana ya Bagong Ngestaken dawuh. Kakang Semar, Kakang Semar ana maling. Kakang Semar tangi Kakang Semar. Ndara Arjuna kula nyuwun pitulungan. Santai wae. Sik menengon dhisik. Wis tak waring dadi bebandamu. Mara kaki lungguh jajajer karo Arjuna. Ngaturaken sumur sama bengi kula Wanjana. Iya tak tampa Semar. Nolo garing Petruka iso tekan kene. Kula namung diajak kalian apa jeneng akehne Semar niki Ndara. Mbok dimatke sik to, Reng. Ki lho sawangen kaya sapa? Oh alah. Kok iso ya truk ya? Mbok aku ya ora ngerti, enggak habis pikir aku yan karo kae. Enggak habis pikir aku yan. Petruk aja sembrono. Tak surung ketemplung kawah kowe. Nggih, mboten Ndara, mboten. Kakang Semar. Pripun Ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni Guntur Angin Guntur Ketut Bot ora tumomo banjur namake Cis Trisula namake Cis Trisula ya ora tumomo banjur melayu Bathara Guru melayu merdoning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna ditututi
gonjang anjing laik lap-lapaton Kerenjang resang mawe gandrung Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna mulane sawetara suwe Kakang Semar lan Punaka Anurasiba caos kabar sing tak tampa jebul kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa. Wah. Yen kuwi pancen sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo. Malah nek perlu ayo dibantu sawutuhe. Eling ngono wis ora iso diitung kabeh lelabuhane Semar lan Punakawan tumrap para Pandhawa. Inggih Prabu, kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya kabetanipun Bagong anggenipun badhe mbangun desa mengkono yai. Pancen ya kudu disengkuyung lan dibantu Kaki Kresna ulun tulungana nggih. Ulun rawuh paduka ngaturaken sumangga pabekti Yaya Kresna ulun tampa. Wah, guru kakekku. Basaku lan sembahku katur Werkudara wis ulun tampa. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti Pukulun Arjuna. Jebul kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Menapa sebabipun mekaten? Dene paduka Pukulun duka Arjuna. Nalika mau jeneng kita sowan ana ing kayangan, malah wani malang kadhak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke marang ulun nalika mau kita ulun tamani guntur geni guntur angin lan pusaka cis trisula. Nanging kita mboyo apa-apa. Banjur ulun trima mlayu mudhun marca padha tinemune jebul kita malah wis ndhisiki laku kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna Arjuna kudu diadili. Wah, aku sing adili tak ajari Jlamprong. Werkudara. Werkudara. Kakang Mas, kula mboten mangertos dhateng kalepatan kula. Ngertos nampi duka lajeng dipun jembalani Kang Mas. Wis ben, kowe wis wani memirang guru kakekku nanging kula mboten rumaos Kang Mas. Rasah kakehan alesan. Werkudara sabar, wis Werkudara sareh. Werkudara perkara iki aja grusah-grusuh. Wis ben Jlamprong wis kurang ajar. Ya, nanging perkara iki kudu ditaliti luwih dhisik. Ulun menapa prayoginipun dipun taliti langkung rumiyin. Mbok menawi pancen wonten surya kembar ingkang ngembari Dimas Janaka Kresna Werkudara Arjuna. Yen jeneng kita mboya percaya, ayo ulun kanthi munggah ana ing kayangan.
Iki jam piro to iki? Isih iso suwe meneh. Bathara Guru durung kapuk mungsuh Raden Arjuna. Werkudara. Nggih. Meneng lho Werkudara aja guyu, aja ketawa. Wah. Wah. Jelak sing gede jelamprong sing kono jelampor. Wah, Kakang Mas, ampun gumujeng ora. Werkudara. Piye? Aku ora kuat Werkudara, tak madhepono ya Werkudara. Ora kuat tenan aku Werkudara, iki ndak guyu terus aku Werkudara. Wah, iya. Kae sapa kae ireng citheng. Kae apa drideng Kakang Kuus? Sapa iki kae mburine sapa? Ditepungake wae aku nata Ndwarawati Prabu Kresna. Prabu walah. Koko Prabu Kresna. Sing gedhe dhuwur kae Kakang Mas. Kakang Mas Brutu sen. Wah, Werkudara. Iya Werkudara. Kresna. Werkudara lan Kita Arjuna. Klonten dawuh nun. Jebul bener ing kene uga ana Arjuna Kresna. Arjuna sing sejati sing ngendi iki? Lah. Mila kala wau kula matur bilih wonten Surya kembar. Dus malah ningrat ana wong wani ngembari, Ana wong wani ngembari. Kowe ya wani ngembari aku. ana wong wani ngembari marang aku tak gawe kucem jenenge Arjuna. Kelakon tak lanang dening aku. Ayo maju rene. Surubrata Jayabrata bagian padha-padha. Iki ana cah cilik iki sapa iki? Iki sapa iki? Wis
Ulun niku Sanghyang menang. Oh, nggih nyuwun pangapunten Pukulun. Kok kula dereng salin Pukulun. Kuwi dudu kuwi agemanmu dhewe. Bagong nggih mengke kula salin ning mangke riyin. Pukulun boten nginten jebul paduka Pukulun ingkang ngayomi dhateng Punarjuna ingkang sejatosipun menika Bagong. Ya Guru, pancen ulun ingkang ngemongi jagate Arjuna ingkang sejatine iki Bagong. Mula iki mau Arjuna kedadean saka Bagong pancen ampuh merga ulun ingkang ngemongi satemah jagat kita Bathara Guru dadi peteng merga kita guru pancen luput. Aduh, Eyang Pukulun, kula ingkang lepat nyuwun pangapunten Guru. Bagong Darbi gegayuhan bakal mbangun desa iku gegayuhan ingkang utama. Nanging malah mbok nggo pancatan nggon kita ngendhih marang panguwasaning Semar. Guru, coba saiki gagasen nggon moraleren ngreka daya kepengin mateni marang Ismaya. Kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye? Eyang Pukulun, krana rumaos sakit raos sing manah kula, selajengipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem. Guru, yen kita rumangsa keganggu batinmu kuwi, apa Semar ya tau ganggu marang kita Guru? Inggih. Kakang Semar karana Kakang Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat njalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula menika Eyang. Oh, jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono apa piye? Pangangkah kula inggih panjenipun mekaten Pukulun. Mencek saka waton ya ki kaya ngono kuwi. Kadowane kurang duga, tandang kurang tanduk, candak kurang tunduk. Ki ya kaya kowe kuwi Guru. Sedheng ulun pribadi wae yen tanita ingkang dewak-dewake marang ulun, tartemtu bakal ulun candhet merga sifate mung kapinujon. Apa tok kira Sanghyang menang ramamu Sanghyang tunggal? Lan kowe Sanghyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci. Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasaning zat kang murwa ing zat. Ya ke Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kawasa. Bathara Guru, kula wonten dawuh lekas kita kuluput gedhe. Mula dimen duwe rasa tepa selira, dimen duwe reksa rineksa. Mulat sarira ngrasani ing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Apa prayogane saiki lakone diwalik dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamung. Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ing kayangan. Aduh, boten Pukulun. Duh, Eyang boten. Eyang Pukulun, kula sampun ngrumaosi lepat. Kowe tak syukur wis rasain lho. Kowe wis bola-bali apa jenenge? Oh, bola-bali lali aku gantian. Bola-bali dilingke karo Pukulun Bathara Narada ya padha wae. Senengane kok kaya mangkono kuwi. Sesuk meneh aja dibaleni ya, sesuk meneh aja dibaleni. Sesuk meneh rasa dibaleni. Iki bapakmu nendi Bagong? Pak. Rene, Pak. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi? Rene yo. Kula wonten dawuh Kakang Semar. Kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis ora dadi ngopo, ning aja dibaleni meneh. Terus iki kepiye aku sida entuk pelem karo jambu apa ora? Nek ora oleh tak ngamuk meneh Bagong, kita aja sumelang. Guru, gegayuhan Bagong nggone bakal mbangun desa iku sembadanana. Paringana pelem pertangga jalan jambu Dipa Nirmala. Wis mangsa borong Guru.
Salin sumuke aku. Pon saniki pripun? Tak tagih saniki. Le maringi pelem ya sing akeh, minimal 10 kilo. Wis cukup kuwi, mengko jambune 13 kilo. Monggo nek ora meneh tak wadulke pukulun sangguang menang. Ya Bagong. Monggo ulun paringi Kakang Semar. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten, monggo. Monggo Kakang kula aturi wonten kayangan rumiyin Kakang Semar. Ya Guru, ayo Guru. Arep dina perang ngono kae Raden Werkudara maju, musuhe sapa? Sing arep jaluk Bagong ora kena bangun desa. Niku sapa ora ana. Soale iki kok tumben Kurawa ora melu cawe-cawe. Apa-apa ratu-ratu sabrang ngono ora ana sing melu cawe-cawe. Heeh. Ketoke apa jenenge? Ora duwe biaya ketoke iki lagian doan. Ora iso jalan-jalan. Dole iki lakon Bagong bangun desa wis paripurna. Muga lakon iki bisa ndayani lan murakapi kanggo warga ing sanden mriki, sanden Argamulya sedayu Bantul mriki. Tansah binerkan Gusti cinaketing kanugrahan. Rahayu, rahayu, rahayu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.